Uta Pandhawa tata gati wis raya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan makulingan lima Pancabayu Wisikan makulingan lima Pancabayu Rukmakala apa kakang jroning siadilan pun kakang rarasanan ana sak ngarepe guwa Sigrangga tak kira yen to ana lindhu ingkang nganti tekan pucuking Gunung Candramuka lha kok jebul bareng kowe karo aku nyawang mengisor papan pernahe alas tik brasara ana menungsa ingkang ora arik jroning alas wit gedhe dirubuhake watu-watu didukiri apa pancen iki utusaning dewa ingkang minangka dadi pangane awake dhewe wis pirang-pirang sasi ora ketemu kidang menjangan aja kok kidang menjangan Wergul wae ora ana kethek ya ora ana ngambet luwe pirang-pirang sasi ketambahan ketiga ngerak ngagak-agak aja kok banyuning sendang tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa lha kok dadi iki eneng pangan teka ladal mbok menawa pancen bener ngendikaning Kakang Rukmuka iki pancen dadi utusaning dewa dadi panganing anake awake dhewe den mandeg dhisik aku ingkang bakal takon karo kowe Uta Pandhawa tata gati wis raya Rejo mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit Kong makuru gongso tetek kaya butula war pandriting turangga esti terkatak ningkang tuwaja bojleng iblis lanat padha cek-cekan dalan ndak sawang saka dhuwur gunung wujuding menungsa lumrah nanging bareng adu arep lha kok dedeg ngaluhur gedene padha karo awake dhewe dalan upama didum wong loro mesti bakal wareg selawase urip takoni kang sapa jenenge Gus aja mati tanpa aran kowe sapa wah edan suarane gedene ora jamak-jamak ana buta loro bebasan kaya jambe sinigar mapake lawan aku sapa prajeka ngendi dedongko sing tunggu alastik prasara sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga aku Degya Kala Rukmuka aku Rukmakala kowe sapa Den Siswa Sukalima Raden Bratasena ya wani ora arik alastik prasara wigatine goleki ingkang dadi srasran minangka nggonku bakal nampa kawruh kasampurnan wujude apa kayugung susuing angin dalah keblasuk wong iki selagi aku ing wis tetaunan mapan ana ing kene wae urung tau weruh kang aran kayugung susuing angin lha kok dadi kowe goleki kayugung susuing angin ana ing Tik Brasara
Jento yen to keseluruh dalan sing kleru, mula aku ketemu karo kowe. Malah kepasang yuk-yuk katuju nginu. Tegese piye Maratudana? Kangaran kayugung susu ing angin. Ola budhek satriya iki. Aku durung tau weruh kangaran kayugung susu ing angin yen pancen kowe ora durung tau weruh semingkira. Aja ngadang dedalan laku ning Bratasena kosek. Aku semingkir. Nanging aku tinggalono, kowe njaluk tinggalan apa? Ora ketang daging setampel getih setetes. Tak nggone urip mergo wis sasen-sasen aku ora mangan daging kitang menjangan ora nyesep getihing. Kethek sarta ora nyesep getihing satuwana. Tinggalono ya Den. Yen kowe butuh daging setampel getih setetes ora minta tinggali daging setampel getih setetes. Nang yen bisa malah awakku iki dadi panganmu. Lho, bocah iki piye lho? Awakmu dadi panganku dasar kepala nyata. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas tumung kula bapa ngakasa mubur ibumu Pertiwi. Pancen wis bener kang dadi panggerbaning atiku kowe diutus dening para dewa dadi panganing Rukmuka lan Rukmakala. Ayo yen pancen wis mbok ikhlasake nyawamu, mapan lak cokot gulumu tugel dadi panganing Rukmakala. Wah, kelakon tak kokop getihmu wis Den.
Median alot. Rata Yayi Rukmakala apa Kakang wala kekuatane gegirisi iya awake Birawaga ngaluhur jebul dudu wong loro saudon telu saurupan kekuatane gegilani mula tak cobane yen Kakang kalah coba aku sing maju mbok menawa aku ingkang bisa mateni sing ati-ati ya iya Kakang aku wegah nek kowe iki sok banget ki. Nek lumrahe jengkelit ki tiba pertama ki jengkelit. Lah kok bareng ning ngarepku kok salto. Wedan kekuatane ngedap-edapi. Coba nek aku perang dikendangi kendang wetan tenan rasah namah kangelan lesolah wayange. Gowe dobat tabitke. Oh ya Kang. Ayo. Dibut loro. Kowe ngarep aku mburi wis mesti mati rasatya ke. Ayo. Aku tak saka kono, kowe saka kono Kang yo. Lho. Lemengkok Kang kurang rono. Wah ya sing gedhe pangapurama yo balene yo. Mati aku. Piye Kang? Dibut loro ya mesa sentosa. Saka mburi ya etel wae, saka ngarep ya etel wae dan tenan. Monggo biasane nek saka mburi iki terus kalah lho. Iki ketoke ora biasa iki.
Aku kulino anggila acar kok mburi iki biasane terus kapok-kapok. Ning iki kok ora apa-apa wah. Dicoba meneh, Kang. Dicoba piye? Waduh. Lara kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene. Klethakan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek getihe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene klethakan saka kono. Klethakan saka kono. Wah, lah mati. Ayo. Mutar. Piye di ora sukses. Aku dikipatke kontal diantil semaput. Do semaput do grenengan. Saka kono Kang mumpung wonge madhep rene. Mumpung wonge madhep rene cokoten Kang mati derek aku. Mati kowe. Piye Kang? Ora apa-apa. Saiki madhep rono. Saiki madhep rene. Cokoten saka kono mati dening aku kowe. Piye? Urung nganti nyokot wis dicuthuk aku. Wis kalah. Kalah karo udan. Iya. Dasar wae cokot bareng ae. Wah, iki dicekel kiwa nengen. Wah, matek awake dhewe mesti mati. Pecah sirahe buta kalih. Jerbabahmu wing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning Sang Rukmakala wenteh Sang Hyang Bathara Indra tuwin Sang Hyang Bathara Bayu. Ilanging buta loro ora pangling Indra kakekku karo Bayu ka bapakku ana wigati apa dene wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa. Wong Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Bratasena Bathara Indra kakekku kuwi satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun, wujud dewa. Sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita. Nanging Kakang ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita. Mula babagan perkara iku ulun pasrahake kelawan Kakang ulun Bathara Bayu. Bayu bapakku eneng apa? Bratasena.
Aja kaget yaksa loro mau panjen dumadi saka panjenengan ulun lan Bathara Indra. Yo. Lan ngerti yo. Apa ingkang dadi sedyamu prapta ning Tebrasara nggonmu upaya kang aran Kayugung Susuing Angin. Sayekti papane ora ning kene. Kula mangerti yo. Lamun to Kayugung Susuing Angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenangulari Kayugung Susuing Angin sabab Kayugung Susuing Angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe. Kayugung Susuing Angin dene angin mau Bajra Hirawana tegese mlebu metu ning napas. Lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita. Indra bapakku iya. Kang Sangga kuwi nggih nggone ulun wis dilentrehake wong sinebat Kayugung Susuing Angin. Dina samengko bakal ana dawuh saka Kakang Ulun Bathara Bayu marang jeneng kita Kulup Bratasena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Ulun Bathara Indra paring andharan werdine Kayugung Susuing Angin. Lan ngerti yo Bratasena sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehing wong ingkang handhakwa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wadining kodrat sira Kulup kudu wanuh marang sesembahan kang sejati. Mula Kang Sangga kuwi nggih sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggih Kulup Bratasena ing cumangkah kanggo sesumbar lindhu bumi kunjing kumalutho malutho kuntur ketop lumembak penyu kang kumambang ngaturake panuwun maragake tumbul-tumuli tampan ana nggih kula Bratasena apa ingkang dadi sedya ulun dandani kelawan jeneng kita. Wah ngestoke dawuh Bayu bapakku. Kulup yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep dhuwur mburi wondene busana kang wis ulun patrapake duwe nguni nalika sira ana ing bungkus pupuk mas rineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting bali-bar manggis binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu puling bang pintulu paning secindhe bara tumumpang wentis kanan kiri merong dampur Nagaraja minangka kekancing kejaba saka iku nggih jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadihangga apa dene cunduk Barga Warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng kita Kulup Warakudara maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya
ketemulokan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang endi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Hendra kakekku, Bayu bapakku, aku nyuwun pamit ulun kondur makayangan sembahku ingkang nderekake Jengkarendra kakekku.